Ubo rampe kang winastan ble keteple ya bil ketepe yektos dumadi saking blarak ingkang rinantam mangkono dene kang Purbagati pinasang wonten najengipun bale wisma minangka tengara tetenger bilih kang Purbagati badhe netepi darmaning asepuh kang winastan margya sutami waha siwi Diah Ayu Sela Anggrehina Novita Periana Rusmala ing sampun pikantuk jodho Kuswa Bagus Hendra Adi Mulyana dipun lajengaken pasang tebu wulung ing tembung tebu kabekta saking anteping kalbu anggenipun kang Purbagati arsa bepisanan kaliyan panjenipun Bapak Muhammad Romli dalasan Ibu Sudarsih Priagung mijil saking Laladan Jati Mulya Tambarejo Datan kantun ron andong parisangkan ugi pinasang minangka lambanging murah boga wastra mangkono paripun anggenipun masang sedayanipun kepareng malbeng wonten panti palenggahan ing badhe ngrantos Kang Putra ing sampun samapta badhe sungkem mila kang mekaten lenggahing Kang Purbagati Bapak Kasmijan dalasan Ibu Lasrini Kumihayun nyarengi telase gongso kangge gono sumiler tak ijo royo royo tak senggong pengantenan oeng eongan lumampah alon-alon sirarangan ungling gongso mijil wigaring tias Mangono Diayu Sela Anggrehina Novita Periana Rismala ngaturaken sembah sungkem mring Ibu dalasan mring Rama kaya-kaya konjem ing bantala wadanane tangkepe asta sumembah ing jengungan sinartan ing cipta kang rumasuk sanubari
Kadhi mekaten wijiling pangandika ing kawiyosing lisan. Menika aturipun manten calon manten putri dumateng pun Rama Ibu. Bapak Ibu ingkang tansah kula bakteni kepareng kula marap kabiyantara wonten ngarsa panjenengan sami kanthi miyak regening pawiwihan wingatos badhe nunjuk atur dumateng ngarsanipun Bapak saha Ibu. Bapak Ibu wonten kalenggahan punika kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa umpami dene Bapak Ibu saha Ibu sampun ngeparengaken kula badhe dipunikahaken kaliyan Kang Mas Hendra. Saha sekedhap malih badhe lumamprah adicara ijab kabul kanthi sinak senen sekateng para rawuh saha pakestu saking para sepuh. Boten kesupen kula nyuwun tambahe berkah pangestu saking Bapak saha Ibu kanthi pengajap anggen kula ngesang bebrayan kaliyan Kang Mas Hendra. Tansah pikantuk berkahing Gusti Allah Subhanahu wa taala. Anakku Sela, Bapak saha Ibu kula mangesta saged kanthing lelabetan panjenengan dumateng kula wiwit kula tasih alit ngantos dumeng dewasa ingkang boten saged dipun entang. Ingkang sedaya kula awit ageng raos tresna Bapak saha Ibu dumateng kula. Bapak saha Ibu kanthi susila anugraha saha andhap asrane maneh kula lenggana dereng sanget atur pisun dumateng Bapak saha Ibu malah tasembet agrebeti dumateng pengalihipun Bapak saha Ibu ingkang mekanten saestu kula nyuwun agunging pangapunten kula sagedipun hamung muwung nyuwun sing ing Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi Bapak saha Ibu keparingan yusma panjang sehat saged hamirasni putra wayah. Bapak Ibu namung semanten lan mekanten atur kula pikantos wonten kirangging tata krami subasita tuwin kladuking atur kula nyuwun lumuntring pasami nyuwun. Anakku bocah ayu Sela, krungu aturmu kang tarik-tarik basa kang rinengga ternyuh jroning atine wong tuwa ya nduk ora ngira babar pisan. Sela, pancen wis dadi kewajibane wong tuwa siji maringi tenger kang apik, loro nggala wentah kang becik, telu nikahake anake menawa wis antuk jodho. Sela, dina iki wis ketemu jodohmu, ya tak pangestoni wong tuwa ndedonga.
Muga-muga bebrayanmu antuk baraya Gusti dadiya keluarga kang bagya mulya sakinah mawaddah warahmah. Wis yo nduk. Ayo tak kanthi manjing Taman Pasiraman ibune. Ayo diderekno anake dhewe tumuju Panti Pasiraman. Lumampah alon-alon risang calon manten putri Dehayu Sela Anggrena Novita Periana Rismala dipun kanthi rama ibu anggenipun tumuju wonten Panti Pasiraman. Mangkono sampun duwigi ngajengi sasana Panti Pasiraman. Bombong wonge pegalih mangkono sasana Pasiraman sampun samapta. Sedaya uba ramping. Palenggan linem mek sinjang. Tan kantun gendhong kencana jangkep siwur ya gayung. Datan dangu risang calon putri linenggahaken wonten palenggan samapta. Dene Rama Ibu tasih cumaket. Datan dangu anggenipun Rama Ibu nenggani calon manten putri. Ban-bane kaputren ya tekta mangke pahargyan ingkang sampun piniji ngaturaken Punang Tirta. Sampun kepareng hangayai gati. Wonten kenya kang sulistyaning warni cacah kalih. Ing saestu janggepi uba rampe datan sanes ngaturaken Punang Tirta ya punang warih dumateng Rama Ibu panjenengan Ibu Lasrini Kumihayu dalasan Bapa Kasmijan setunggal boko setunggal dipun tampil lajeng kasuntak wonten lebetipun bok gentong kencana atur ringa kunjuk para rawuh bilih tirta-tirta ingkang kawiwitan dipun suntak mujudaken tirta ingkang kapundhut saking 7 sumber. Anut kapitadosan Jawi ing tasih lumados. Bilih tirta ingkang kapundhut saking 7 sumber ing mangke ing saged hamberat sukerta ing mapan wonten hanggaripun risang calon temanten. Berat sukerta ing watak agal dalasan watak alus. Tirta 7 sumber ugi badhe ngicali sukerta ing mapan wonten Panuhawa Sanga. Wonten talingan cacah kalih. Wonten netra cacah kalih. Wonten grana cacah kalih. Wonten tutuk wuntat sarta margina. Mugi sadaya kabirat kanthi ciniram tirta ingkang samapta. Tasih lumampah anggenipun nyuntak Punang Tirta. Kadhaing para rawuh ugi tatan kendhat tansah ndedonga nuwun dumateng parinmaning Gusti Kang Maha Agung. Mugi kapitadosan ingkang sampun rumasuk saestu saged kaleksanan kasebadaring sedya. Sampun telas tirta 7 sumber. Wujudipun sesekaran ingkang sampun cinampur boreh lumantar Bapa Kasmijan linebetaken jroning gentong kencana. Kebaing pangati-ati sampun ngantos wonten kacicir. Ora ana sing kecer maniman. Dipun udhet kersane saged campur ngagem gayungipun nek cara ngene kula jibor mekaten kaudhek Punang Tirta
lajeng kapundhut setunggal bokor. Mbok bilih wonten raos pitaken. Lho, kok dijupuk sak bokor iki kanggo apa? Niki mriku badhe kakintunaken dumateng calon Risang Manten Kakung. Awit calon Risang Manten Kakung Bagus Hendra Adi Mulyana ugi badhe dipun wontenaken hadicara siraman. Sinigek ungli gongso. Mangkono sasampunipun pulang tirta ingin setunggal bokor kakintunaken dumateng calon Risang Manten Kakung. Menika Rama Ibu badhe amiwiti nyiram calon manten putri. Kula nyuwun dadang kula pelok sepinten. Kya siniram angganyo sang putri kene yo nduk tirta wening ingkang mawa cahya maneka warna kinosok salira nipun sinarengan mantra kang mijil kantos ibu menika larut memalanira ngalih lodinulu watak setya tinarbuka tatak tangguh teguh tumanggaping karti santosa budi nira Rama Ibu ing sampun kepareng nyiram calon Risang Manten Putri sampun mandhap sawetawis. Inggih dipun lajengaken para sepuh ing sampun piniji. Setunggal mboko setunggal anggini badhe hamimiti nyiram mangono lumampah sinartan tumungkul mring Ibu Pertiwi. Matur nuwun Mbah Samini.
nun inggih panjenengane sampun kepareng nderek nyiram dumateng kula Mbah Samini saestu kula nelaken sewu ki panuwun ing tanapa upami nggih Mbah. Iya ya Nduk. Wis Bagya mulya ya Nduk. Nuwun inggih Mbah Samini. Mbah Samini sampun kepareng hanyiram calon risang manten putri. Lajeng mandhap saking sasana panti pasiraman pamit ajawat asta saking calon risang teman putri lajeng Rama Ibu tandha bingah Rama Ibu dumateng sepuh inggih sampun kepareng mangestuni nyiram kang putra calon manten putri dipun aturi tetenger duka menapa wujudipun wujudaken tandha gonge panuwun ing kawis tinggal menika Mbah Ngatemi jejering sesepuh inggih nderek barokahi nyiram calon sang manten putri Diayu Sela Anggrihina Nowita Feryana Rismala dipun sebagaken panjenenganipun Mbah Karti monggo Yang Karti sanget anggen kula nenggo patuko wingking badhe nderek mangestoni dumateng kula iya Nduk putuku bocah ayu saumur-umur ya lagi iki aku jenenge nyiram calon manten ngene ya nuning nggih dipun sekecakaken yang Bismillahirrahmanirrahim mpun nyiram kok nembe bismillah to Mbah manglali nggih mboten napa-napa matur suwun iya ya Nduk tak tinggal dhisik tak kunawa sekalian ya menika tasik malih ya Mbah iya Bapa Kunawa sekalian ingkang saestu sampun cumaket mundhut gayung siniramaken kaping sepisan mrih hangganyo risang calon manten putri puja puji japa mantra kang mijil anu kapitadosan kang ngusur masuk mugi sasuserta calon risang manten putri bagya mulya kang sinedya bisa tumeka rahayu kang tinemu wiwit rikma palarapan jojo tekeng suku dipun siram bebasan katingal teles kebes tegesipun boten kliwatan Punang tirta ingkang sampun kapundhut saking pitung sumber kala wau saestu barokah resik ing jiwa raga resik ing Sukerta akhir bebrayan risang salman putri linambaran ati kang suci jiwa raga kang santosa boten gampil kasempya ing aradan boten gampil kenging godha goro samarga-marga ing sampun cumaket menika panjenenganipun Bapa Kasmani sekalian sadhuwuring sesepuh ing sampun kebak ing kaweruh mila datang tidak tapi gawe kaya nyiramken putra calon putri nulat edi indahing kabudayan luhur ing tasih mados wonten madyan bebrayan gung sinartan nuwun mirsani Gusti mugi Dyah Ayu Sela Anggrihina Nowita Feryana Rismala dados jalma kang mumpuni bekti mring sesami atul manembah mring Gusti nulat edi indahing wanita jati
kang wus kasustra duinguni. Mundur Bapak Kasmani sekalian, magentos Ibu Hari. Kataing para sepuh ingkang nderek nyiram utawi boten nderek nyiram sedaya nyengkuyung wontenipun hadis orang lumampah sonten menika. Ibu Hari sampun cumaket duka pangestu mriki keputra mugi-mugi dadosa satunggaling wanudya ingkang tinulat dening wanudya sanes. Kados kula aturaken kala wau para rawuh. Pilih para-para ingkang sampun kepareng nyiram menika saking keluarga Ibu Lasrini Kumikayun dalasan Bapak Kasmijan dipun paringi tembung indahipun Cendramata. Nika tesih kathah mboten usah kuwatos, mboten keduman. Khusus ingkang nyiram dipun paringi Cendramata. Ketoke turah. Biasanya turah itu dalange digawani nggo kenang-kenangan. Rumangsane wis diopahi kok. Opah iki nek dhuwit entek kandhani. Nek kenang-kenangan ijek. Dalang duwe milik. Ora apa-apa. Dalang kuwi ya wong kok. Mbah Kayin sekalian ingkang sampun nderek mangsa manten lajeng Mbah Samad sekalian. Nggih, Mbah Samad menika sampun maju. Sonten ing kebak kabagyan kamulyan swasana ning semaken alhamdulillah. Biasanipun wingi-wingi ngoten niku Jawa ning menika terang. Dados swasana saged lumampah kanthi gancang jumbuh kalian rantaman inggih sampun karacik. Menika Mbah Samad sekalian wonten ngajeng dereng paripurna anggenipun hanyiram kados kala-kala wau inggih sampun kepareng hanyiram. Wiwit saking rikma palarapan Jojo Tekeng Suku dipun lajengaken Mas Joko sekalian ninggih nderek mangestoni dumateng calon sang paten putri para rawuh kakung putri bilih Mas Joko sekalian menika mujudaken keluarga piriji ingkang pungkasan. Pramila sak sampun Mas Joko sekalian kepareng kasigek unggulipun gongso. Sedaya keluarga sampun kepareng barokah nyiram. Matur nuwun ingkang pungkasan Ibu Juru Siram, Ibu Yuni Aminah kepareng nyampurnakaken anggenipun ngawonten siraman. Paripurna anggenya sesuci siram jamas resik sarira kang minangka pungkas sane
Pandonga lan panyuwun wicaksana watak ing jalmi kiblat panembahira menika kalih wundu pono ing panduluh cinaket mring yuwang suksema lekas ira pantes tinulat sesami purwa madya wasana menika wundu sampun lumampah wiwit saking niat lajeng pungkasan suku ukupun wundu menika tertib tegesipun wurut boten kenging dipun wongsal wangsul ingkang mapan ngajeng dipun ngajengaken ingkang wingking dipun wingaken sampun dugi suku ingkang teges sampun paripurna nanging toya tasih dipun pancuraken inggih sekedap malih kendi badhe dipun banting lumantar Bapak Ibu Kasmijan ngrantos bapa kula ugi ngrantos persiapanipun kanca-kanca sekedap Bu saking Datnyeng nggih Bapak Ibu dipun sekseni menika Ibu Lastrini Gumih Ayun dalasan Bapak Kasmijan badhe ngepruk kendi kanthi niat kepruk pamur Bismillahirrahmanirrahim setunggal kalih tiga pecahipun kendi nuwuhaken pamoring rikma parumur manten putri mencorong kadya Betari Komarati nggih pecahipun kendi ateges boten wonten jalma ingkang mutangaken kawula ingkang nagih kawula mutangaken jalma ingkang nagih sampun pecah wujudipun kendi menika kang putra calon mantri putri sampun dipun agemi dening Rama Ibu kersanipun boten teles pagut rikma menika ugi satunggaling rerantaman ingkang lumampah wontenipun hadicara siraman piranti wujud gunting sampun kaasta dening Rama Ibu kanthi niat bismillahirrahmanirrahim ora motong-motong rambuté anakku wedok ya mung motong Sukerto kang mapan rambut nggih menika wiwit saking panjenengan Bapak Kasmijan nggih motong kaping 3 namung syarat nggih Pak Kasmijan syarat kemawon jenenge syarat ki sing penting dilakoni mengke kula namung atur pemut motongi sithik mawon nggo saking senenge arep mantu nek motong kebablasen sesuk wayah di rias karo ibu juru rias kita rontok gundul boten menika namung gegojekan rumangsane dalang kok nggambleh ra didari ora tak pikir lha nggih menika gatosan ibu menika Bu Lurah Bu Lastrini Gumih Ayun boten sanes niatipun nggih kados kala aturaken kala wau boten motong-motong rikma motong Sukerto mapan wonten rikma dipun wadahi wadah samapta mangke dipun dadosaken setunggal kaliyan pagutan rikmanipun calon manten kakung lajeng mengke dipun tanem tegesipun dipun tanem dipun pendem wonten pundi kok tak takok menika teng lemah kok ora basa lha basane lemah napa wonten ing mastani Siti Siti kuwi tegese isine wong mati wong mati kan mendem jero lemah wonten malih dagelan mastani Bantala tilaiban ditata ben ora nelo lajeng wonten malih ngarani bumi. Bumi nika mapanipun tengah sawah. Bumi tegese nggone tebu sing semi. Wah.
Nika perlah. Nggih, menika badhe dipun bopong menawi kiat monggo Pak Semijan kalian Ibu kang putra dipun bopong kairing ungeling Cepek Mataraman.